Edi barang ya renek. Tak jai main catur jane. Golek bola ta ya. Kaya nek rambutan tepak men iki. Kapan bisa tuku setrum ora grodal gradul ngene iki peol. Iki nek tak rasa iki bolot iki jelas neng omah. Wong dae lho pengangguran permanen. Lot. Piye mbloh? Iki aku arep enek perlune lho Lot karo kowe. Enten ana kono dilu Pak Ngasaran. Yo. Ora ya kesuwen ngene iki. Ndak ning kene lah. Tinggal dilite wis bongko. Blok. Kebakaran. Wis rampung ta Lot? Enek perlu apa kowe? Main catur yuk. Karo ngenteni buka. Bah, aku ki cek sibuk belum blok. Lah sibuk nyapa to Lot? Iki lho. Oh, aku wis rampungan kabeh. Enggak sibuk aku blok. Kowe iso to Lot main catur? Aku wis suwi lho blok main kaya ngene. Berarti aku sing putih ya blok. Ning kene gerek putih tok ki. Lah ya iya to Lot. Kok tetek kok barang iki lho. Wes gak ayo, gak ditata nggunamu. Loh. Lah iki kuda ning ngarepe raja pas to Lot. Apa ya enek to kaya ngene iki catur kaya ngene iki? Iki ki ngene lho blok. Kok nek raja enek serangan ngene. Kuda ki iso nyelentak ngene lho blok. Apa ya ngono to Lot? Main catur ki. Rumah saku urung tahu lho sing nemoni ngono kuwi. Berarti pengetahuanmu cetek blok. Alah baseng lah Lot. Wis gek main ayo.
Sek. Lah kuda ki mlakune ki ngeel lho, Lot. Kok iso lurus ngono kuwi piye to iki? Kudaku sikile sik normal omblok. Karepmu, Lot. Wis kene ae. Lah iki mblok kok ora dipangan. Damok. Walah, Lot. Sok dam-daman barang iki lho. Balik ae aku. Nek berkelas gomblok ora ngatasi. Hei, caturmu. Alah bah kono, Lot. Wis botokan kono ae lho.